Yo. Hốt ya
Oh, ya.
tansah mulat sida asih pindo mimilan mintuno ayo kang mas bareng anak tepi wajib situasi ajas moro ari mami mas miraku lako barato dasih motor urung layon anem kuto probolinggo praktati kurupe wong ayu son kakak pamit palastro anjas moro ari mami mas miraku la awarto dasih mutan urung layon aning kutho Probolinggo barang tanding urupesmo karyomu tiwong bagus pun kakang pamit palastro wis bejane awak mami tak tulus mangestu ing dia tasih kabeh tur acingko karo akeh ngarapismo moro ki patenono iman wong abagus yen kok sido pagelayon hoe ya Smoro Yudo
mukti wong ayu pun kakang mari yonggon kuwira prapta nusul gone sun nendra sun kakutan ning sineng rong sung rung rung amanura Yo, Aspara Yuda. Yo. Oh, yes. Ya, oh, ya. Ya, oh, ya. Ya, oh, ya. Yo. ayo mas Alas. Yo. Halo. Kailo. Ara. Yo. Yo. Ayo toh.
Iki kira apa pitik to, Mas? Arek ngendek kok ya. Semonggo. Alah ya minta apa celak iki. Ayo, ayo. Yuk. Oh. Rindu mawon mangawur-awur murahan ing adure mama guru mongso tetap aja budo hormat Yo.
Yang kacang kawara kuswa makya raga kumewang gegetoni suarane tetep gumuruh merpati ing turaka bendhe-bendhe munyo sauran manungko pratihna umat Ayo yo. Yo yo
sih Mas. Nggih. Saja itu kayak ngendang kok ya saya sore saya semangat iki malah. Semangat. Padahal ra ketunggon. Ada apa? Ada apa ini? Oke, siap. Gledang-gledang ae teko pranyoto janjine tetep saumpama aja lali kalih kula. Sobat angen teni. Aku ngenteni tekamu koyo ngenteni mudune waktu janjimu tansah sumitan jroning doku sumo pamu jantung Tak celoko dikerjaki Dong ayu sirup manik ati Amung sira dadi akhirna wengi Aku tansah anget-eti Gledang-gledang kae teko pranyoto janjine tetep citra kelangan lolot iso saumpama aja lali kalih kula. Apa iki mau Mas? Angen teni. Angen teni. Sik dinteni sapa lho Jan? J Bapak pungkasan saking Jadilan Asmara Yuda. Jumbuh kalian swasana Mas. Pamundhutane iki mau jare sik lawas. Nggih. Heeh. Bar dinteni terus dikei wiso. Heeh, Jan ya di PHP tenan Di iki, HP Mas. tenan. Aduh. Pripun Mas Gembri? Yo, dados Mas.
iso ditresnani Mas. Ane kok ora iso diantepi lho. Di PHP meneh jadi. Di PHP meneh. Oh alah Dik. Ya wis. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan perih jroning ati. Muga Gusti peparing pepadang kabeh lelakon urip iki. Ya maklum ora nyanding. Aduh, dingin. Oh, ngoten. Terbagi-bagi. Heeh, sakit larisnya kok ya, Mas. Lanjut Mas Ide. Pungkasane lelakonku. Senadyan perih jroning ati. Atur posisi sik, Mas.
kasih sarangan kalian Jadilan Asmoro Yuda. Pak Donald engko tekan omah ora sambat masuk angin lho Pak. Njaluk kerokan kok terusan. Yuk. Ayo yo. Pawange ora kodal. Malah mental iki piye to, Mek? Ya. Kondur. Langsung. Yo. Asmoro Yuda. Senenganku. Ayo, habis.
DA. Yo. Ngono lho Mas. Yang mana yo? Ayo, ayo. Ayo. Nurul. Ayo Yo. Kyoto mandang angeprang-angeprang napa angol resi ngalupra keridane ri sang rasaksa ngangata amota-mota Sampai lumapat, anyekat-nyekat, sang bakekan, tandakan sabulan, lir jiwat, langsung bangsa pecah, bangsu layak. Cadak lah weh. Ayo toh. Ayo. Yo, lek sunset yo. Jelak jole. Ngono lho Mas. Ayo Mas Donald. Ayo Mas Donald. Ayo Mas Donald. Yang mana? Ayo Me. Ayo yo.
yo lera lere selak sore. Ayo yo. Oh iya. Ayo dong. Ayo yo. Ada bau dong. Ayo kanca pokok aku seputu mata kinaryo sekutu marukut sesarengan sabdo saruyo saukut haji siti apa karti. Klotro, syukur. Dek ya.
momok aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati nemu sliraté ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing kancani. Asmara Yuda goyang. Wah, asik deh. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Aku dadi opo obati ati sing loro. Ikhlas opo ati besok tekan Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku kok semangati musab ilahku sing mrebet milih Jadi ati iki karo ombake wangi. Sabar-sabar no momok aku muga selawase dadi siji. matur suwun Gusti pun maringi sing gemati nemu sliraté ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing kancani. Ayo dong. Yo habisin. Yang mana yo? Mentok, mentok. Yo, Dika. Jarum manis dikasih jarum. Jarum manis dikasih jarum. Jarum manis wong manis tandanya sayang. Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium pipi Yo. siapa Dika. namanya? Surabaya berubah-ubah. Rupa Surabaya berubah-ubah. Yang masih jatuh di lumpur. Dika. Oh. Aduh. Ayo. Yo, kondur. Sambung. Yo sekali lagi yo. Ayo mas.
Yo. Kondur. Metu Mas. Ayo. Yo, habisin. Yo, sekali lagi. Jambu. Ayo yo. Ayo Mas. Yo, dibobong Mas. Wayahe. Mohon dibantu yuk. Yo. Yo, lira-liri selak sore gerak masjid. Yo. Yo sik kakung-kakung dibantu yo. Ayo toh. Yo. Maju, ayo kanca tidak maju. Bareng jangan ojo nganti salah jumaka. Yo kanca yo bareng jumaka. Ayo, ojo bareng aku tidak maju. Arep melangkah, ojo nganti salah. Ayo tumandang. Yo. Ojo
yo. Iya. Oh ya. Yo. Yo Mas Donal yo. Oh. Yo. Yo, sekali lagi. Yo. Ayo Cak. Yo, habisin. Kondur. Yo. Ayo yo. Hea. Ayo yo. Yo. Bosku mantap ing angkasa lalu mungkung suarane pandang reyok ketipu ibat bonang pedih pasti balas Guna jawi pasukan seni jati lan purwa madya lan busana mugi-mugi yo. Bosku mantap ing angkasa lalu mungkung suarane pandang riyok ketipu iman gunang pedih pati balas guna jawi pasukan seni jati lan purwa madya lan busana mugi-mugi Sadrat. ayo yo kondur yo iya. Ayo yo. Ayo Cak. Kondur yo kondur. Kondur. Iya. Yo bareng ke sisan yo. Ayo Cak. Yo bareng ke yo. Yo bareng ke yo.
pasugatan seni janilan saking Asmara Yuda sampun paripurna. Ambo bilih kula sak rombongan anggenipun cahis panglipur dumateng para panjenengan sedaya kathah pintar lenonipun kula hamakili arombongan nyuwun agunging samudra pangaksami. Sugeng kondur sugeng pepanggihan malih ing saning wedal. Nuwun nuwun nuwun.